dhuwur ana tatarane, guys. Ana tatarane kuwi nggih munggah. Terus nang kene iki ana serpian-serpian sing ana serpian batu sing dibentuk-dibentuk. Ini soplokan. Jadi ana sing nggo munggah. Nang dhuwur ki ana watu sing kaya jangkang kaya. Ya, maksudnya apa munggah mana? Iya, jadi ora menyatu di geletak mah. Gua tambahan kuwe. Tapi ngerekan kene jane aslinya keton teguh kok. Keton pagah. Ya. Yeah. Temumpang. Ya karena keseimbangan jane sing. Yang kan kising mandan ngeri banget kayak gegus kene. Iki be, iki ya kaya nu kesusun ya. Iki kan nangane kaya nu rapi, kaya nu. Jadi anak kubah sing ditumpang nak bisa dijiot, diduna bentuk kayak. Ini sih, delang dibahas. Kiye pekuwe ya, ki peka ya no nyoplok kok kiye, ki nyoplok kok. Ya nu ngendel napa barang kok. Ling misai kia panu aslinya siji bentret. Nek bentret ase kudune nek pas maneh kadung. Ingger nyaran nyong kiye ngger kiye karo dhuwur kaya nu pada. Iya sing kiye. Ndeleng rupa-rupane. Kaya nu watu temumpang opo, Pak? Kudu ana watu bedhukul kaya mana ngisor lemah. Cara gue waktu dipotong di trap nanang trap nak terus menajang kuning di kanjel ke sebelah ngono di kanjel anu kaya nu kaya bu jadi
kaya wong gotongan jeblek padane kaya gumir iki jeblek mandan miring iki. Jenggulung idul. Lah, ditata dingin kowe. Kowe wis duna, Pak. Duna. Ya wis duna kowe. Ya wis ora rubuh ya wis. Apa anu kana-kana ya? Terus barang blek nang ngene kecangkul kan mandek. Ya bisa bae. Bisa bae. Bahasanya dari ini kependem. Setelah kependem itu ada pelapukan. Iya, pelapukan. Pelapukan itu dari panas, hujan, tapi kan Lipen urung denger ganjel. Ya gue baru ngomong kali gue nanya cerita ning sore. Ora baru ganjel. Iya, terus kepengin. Iya, sline iki ya ngetek matna ya. Ki nang enak pintu ya. Ki pintu, nang kono ana pintu kayak pintu. Terus pengkana sing wis tegeduk loro kan karena karo kene wis. Masjid jero memang bertemu ana lokasi nang jero, bertemu di antara beberapa sudut pintu, pintune segala penjuru mata angin, mudun setitik nang kana juga ana pintu, beberapa pintu. Mudun. Ya siki mbok-mbok dhisik ora apa-apa. Ing nang kene iki engger posisikan kene kaya nu merendine ora patut kok. Nyatanya wis diuji. Apa nurun diuji? Gempa Jogja sih nang kene pira kae orge. Nyatane. Apa maning piye ya? Waktu siji terus pelabuhan membelah apa waktu tumpuk mantan. Tumpuk lah karena pintune. Karena pintune. Sebelah ngisor seberang kanan di kawah teras. Ada pintu ini. Terus ana maning nang apa ana watu nang kana. Kae juga dibentuk. Angge dicetaki dibentuk. Watu ngletak ngisore ringi-ringi. Orang ngomong kanu bisa. Iya gue. Kayak juga nana sambungan nek. Cara-cara si gini ngeceran gemien mangan uang gede-gede ya. Anu dodolan ben gawe-gawe. Ayo pada gawe gue. Ong siki bentuk kayak bukit. Las ya. Singgal langsung ya. Tapi ini sih bocornya. Ini bocornya beli burung nih. Tutup aja. Tadi yang ini. Suara. Lah.